Kowe ning warung mangan semangka apa ora? Mangan. Legi apa ora? Legi. Tuwek apa nom? Tuwek. Lah nek nom sepet. Jeruk mau legi apa ora? Legi. Tuwa apa nom? Tuwa. Nek nom kecut. Dadi panganan apa wae iki pada intinya nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno ndul kupingmu. Ndul jengah. Panganan apa ya sing tua mesti Enak. timbangane Sing enom. niku wis pasti Gedang roh. ngerti Lek sing enom. sepet Nah wis tuwek. legi Nah, mulane kabeh panganan kuwi Nek lek tuwa, tuwa mesti enak. Enak. kula tak takon nggih Oh. sampean tahu mangan jangan bung Sik tapi iki anu maksud iki ya ngene lho. Ya, sik, ora aku tak takon, Cak. Ya ya tapi ya aja nyedak-nyedak langsan. Jeruk kae ya piye nek tuwa kuwi legi, Heeh. tapi nek enom kecut. Gedang nek tuwa legi, nek enom ya sepet. Sepet. Berarti panganan apa wae nek tuwa mesti luwih enak. lah ya aku takon sampean wis tahu mangan jangan bung